Pancen bojo ki karo Cakra Budaya ki menyatu. Iki. Nggih, Pak. Kowe kok iso kompak karo Caca ki saurunge ki apa mok tukokne rokok kabeh kok. Mboten. Ini yang dinamakan kula panjenengan kok sehati senyali. Lah karo kono kok kompak karo aku kok malah do ora. Tak kompake mergo iki nek dagelan kisinan. Sapa? Aku arek iki lho. Lah nyang apa? Alah tanggapan bledru to bengi. Lho bengi iki. Kadung budal ning Tulungagung to. Oh sing kok omongke aku mau. Kula ora wekan jenengan Gus, kula tak ngaos riyen kedap. Heeh. Kalih Gus Saladin. Aladin Ali Blaja. Oh Gus Aladin kae. Nggih Tulungagung. Lah kok mbasa kok kono ki. Blas kok ora nek wong bakul lah ngono. Ha terus. Kok ora nek sone. Ha terus. Jebule tanggal 29 Agustus. Sok neh ki bulane. Sok neh ki bulane ki ya sawangen ngono lho. Kadung aku kok Lumajang mampir Blitar to. Ha. Iki tak ami engko langsung bablas gone Mas Gareng suwan Yayi Jombrang. Lah kok terus niki wis pakaian biasa tak seneni. Ha terus. Ndang salin pisan. Engko bar kok pengajian bablas wayangan. Nah. Kom Blitar kok ya wis pakaian rapi pengajian. Heeh wis cara macak muslim. Nggih, teng jero mobil iki ya jejer ngono. Lah kok mbasa kok kono ora enek apa-apa tinggu wong loro, Pak. Ha terus ngono ki piye? Ayo ingah-ingi to, Pak. Ya mek ingah-ingi tok ngono. Lah kok kene, lah kok terus tekok to. Lho Lah, lah kok pun pakaiane pun rapi. Nggih, niku pun persiapan teng griya. Heeh. Padahal kisinan aku. Ingah-ingi ngono. Alah domong. Ora ngangge klejang-klejing ngono enggak? Mboten. Mek ingah-ingi tok. Ingah-ingi dadi nggih niki bengine tombo ingah-ingi nggih bengi niki. Ora. Aku batinku lho, kok wis dikabari iki Mas Kritik sampun rawuh lho. Jare rencana rawuh jam 3 bengi. Lah. Sore arep ngaji aku. Iso merat lambene tenan kuwi kok iso. Sing merat aku kaya. Mulai kamblak, Gus. Lho bersih dusun. Nggih. Iki dusun lho iki. Iya, iya, Pak. Kaya ngene iki. Nggih, nggih. Ndek iki. Kalau kepengker Ndek iki, lagi rong dino niki lho. ning sor kono kulo ngene. Nendi? Ngandap mriki, Pak. Ngandap. Nah, kok pasar gede Karangdinaya. Karangdinaya Kepung. Saiki Kene ning anu. Hari lagi leren pun pun Saiki suara ning niki kene. mulai. Wah, lha iki. hebate jomblang niki lho, Pak. Apa Pripun, Mas? hebate? Karangdinaya ndek iki bersih desa. Nggih, nggih. Heeh. Jomblang ora kalah wayangan. Nggih. Heeh. Mung trimo ngresmene pos kampling kuwi muga-muga jomblang iki Iki iso lambene. Kowe Pas kampling mripatmu kuwi kok iso. meripat lek meripat nerutus kuwi dudu Iki kuwi. kagungane sing di dalem kono terus iki leren. Oh. Ngawur wae. biyen, Pak. Tapi iki Heeh. berarti duduk pos kampling ya. Sanes. Udu. Karangdinaya. Lho, ndek Sing iki. jomblang. Heeh, ndek iki. Iki sing disuguhi mek pemaine tok. Nggih. Lah nyang apa? Loh, nek jomblang penonton disuguhi. Prioritas. Prioritas utama itu Kesejahteraan. penonton, Pak. Penonton. Kebersamaan. Kebersamaan. Sugui apa kuwi? Penonton ki kon njukuk dhewe iki cepai pelem. Iki engko langsung iki menunjukkan bahwa jomblang ki Kowe kok seneni Pak Kasun lek caramu kaya ngono. Pak Wahyudi iki bersih dusun ora. Ya wong kene iki Kok iso- malah iki jenenge kluthuk Kok iso andum pelem ki lho kok. Kula wong kene iki makmur ayem tentrem sejahtera. Tenang Mas Gareng. Pengen maem pelem ya ning tandurane dhewe ngarepan nenek peleme dhewe ngono lho. Karepe pengen apa ning kene? Makan pete. Pete ya kene tandurane wong kene pete dhewe. Petene dhewe kaya ngene iki lho. Iya. Makan gak pitik. Oh, pitike dhewe akeh kene. Ngawur rek. Wong kene pembudidaya ayam ya akeh kok. Iya, iya. Ono kuwi lho. Lah pengen mandok. Ah, mangan ndokmu dhewe. Mas ndoke pitike dhewe. Ya lek ndok pitik, lek ndok banyak, ya ndoke banyake dhewe. Nanging Pak Wahyudi menika kula ajeni jempol, Pak. Pak Kasun menika Pimpinan dusun Nggih. ingkang luar biasa. kali salam hormat kula Pak Mariono, Pak Iya. Mirono sinten? Pak Doto, Oh, iki, kali iki. Pak Man, makasih Pak Man. Kok apa Nggih. karo bapak-bapak Polsek kene? Oh jenenge kene enek jenenge. Oh, tak kira lek kowe kulino kasus ning kene. Tak kira lek kowe kulino kasus kaya. Bocah ki mripate cuwepen kok gegek cilane tukang maling kok gegek. Meri copet paling Iya. Lah ora. ya asmane sudah tertera bahwasanya dari institusi Polri Amin, itu amin. insya Allah kedepannya akan melindungi dan mengayomi masyarakat. Amin, amin. Jadi, Alhamdulillah. jadi berita-berita yang ada di televisi itu Iya. hanya oknum. Sebetulnya dari jajaran TNI Polri itu tercinta terhadap warga masyarakat. Iya. Wah, tepuk tangan untuk bapak-bapak. Tuladane bengi iki rawuh ngayomi masyarakat Oh, lho. saestu Pak. Kemarin Terima kasih Bapak. Cik, kemarin jok litik Iya. jok lutuk hari jadi Bayangkara Iya. dipun timbali Dateng ke 78 nang endi kuwi? wonten provinsi Jawa Oh, Timur. ning Jawa Timur. Nggih, Wah. lajeng mandhap melih wonten Nganjuk. Heeh. Bapak Kapolsek Nganjuk nggih ngersake. Heeh. Lah niki bapak-bapak Kapolsek lenggah
Lah iki Bayangkara ulang tahun, lah kok polisine kene apa ora duwe ulang tahun dhewe iki? Tak kocak lu Mas aku. Ya ulang tahunnya kemarin, Ulang tahun kemarin, sepurane saiki. Ya. Ini ngayomi masyarakat Masyarakat. wonten kiwa tengen Puncu mriki. Makasih nggih, Pak. Pak Lurah ya rawuh. Niki. Wah iya no Pak Pak Lurah Nardi. Puncu. Ha iya no Mbah Puncu. Mbah Di. Kowe kenal ya? Lah. Wah, Lurah Puncu kali kula ngeten lho, Bos. Ngene iki apa maksudmu? Ya, Plek. Lho, ya semek ngene tok gandol-gandolan. Ora maksud ya kanca kentel. Ya ora ya. Mboten, wong Kowe kula kenal, kowe kenal. Mbah Di sapa? Mbah Lurah. Ayo Mbah Di sapa? Ayo, sapa ya? Ayo. Ayo Pak sapa? bocane celintisan yo ngene iki. Aku- Mbah Lurah. Kula wong ki aja Mbah Suwardi. Sapa? Mbah Suwardi. Endi? Wah. Pak Sunardi, Suwardi kaya. contonge. Pak Sunardi kok Suwardi mbahmu ki perwi kok iso. Mas aku. Mbahku gelandang kok. Mbah Suwardi menika Pak Sunardi. Pak ora Sunardi, Pak Pak- Kades, Pak Lurah. Kades, Pak Kasunipun Pak Pak Wahyudi. Wong ki kudu eling lan dieling. Lah iki lho. Arep dadi gubernur bakale mesti ana sing gugur, dadi bupati mesti ana sing ganti, dadi DPR bakale yo lengser, dadi lurah mesti ana sing kalah. Mulane nek tembange sing apik dikira tembunge Mbah Lurah. Nek tembunge Mbah Lurah kuwi nuwun sewu. Ah. Nek umpama ditembangke lak kepenak. Pamane Mbah Lurah sregepong ibadah. Wo ngono. Nggih. Pak Mandor salat aja kendor. Kendor. Pak Polisi sregep olehmu ngaji. Heeh. Pak RT gede ikhtiare. Ha iki lho Duk, adikmu iki termasuk piantun cerdas ki ngene iki. Pak Gubernur dibantu Pak Bupati. Heeh. Kerja keras sudah banyak terbukti. Nah. Pembangunan merata di sana sini. Masyarakat ayem jaya dan abadi. Lah kok Niki lho Pak. tenan iki. Saestu. Tenan iki. Kula penak. Lah niki apa mudeng iki jajal. Apa iso? Dijak nembang ra mudeng wong rupane kaya pete ngene apa iso. Ora Candra ki biasane nggawa perbawa. Ora iso jajal. Heeh. Pak Bupati dibantu Bapak Camat. Coba ketmu Mas Gus. Ayo. Loh, Lho, aja mek ayo tok. jajali. Ya Gus, jrengen Gus. Bagus. Ayo. Pak Bupati dibantu Bapak Camat. Iya. Lah yo. Terok nengarku. Mbah Lurah Mbah Lurah. sregepong ibadah. Yo. Yo. Pak Camat, Pak Camat. salat aja telat. Pak RT, Salat aja dhewe. RW nera salat. Ditapuk lambene. Lah. Tapuk lambene. Kok nganggo piye, tumpak Jajal? tapuk ki piye to kok ya? Tegese ditapuk ki dielingne tapuk ki ora nganggo tangan ting nganggo lisan Pak. Oh, tapuk tembung. Tapuk tembung elingne kan kanca-kancane warga Mekate wis salat ngono lho. Iso elek endo kowe kok ya. Terus. Pak Gubernur dibantu Pak Bupati. Ayo ning ndi wong iki? Kono wis kandutang-dutang kok ning ndi wonge dadak mikir iki. Aku yumet. Ora iki nyambut lali, gawe ya. edukasi. Pak Gubernur dibantu Pak Bupati. Kerja keras sudah banyak terbukti. Pembangunan merata di sana sini. Insya Allah masyarakat TKB mukti. Pak Bupati dibantu Bapak Camat. Bapak Camat insya Allah terhormat. Menyampaikan aspirasi pada rakyat. Iki aku piye iki? Lah dinteni piantun sak pirang-pirang ku lho. Wis menyampaikan aspirasi pada rakyat. Akhirnya kamu meneruskan. Insya Jadilah Allah masyarakat bakal nikmat. Salatullah, salamullah, Ya, Kor. ala toa Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala yasin Habibillah. Bapak Camat dibantu Bapak Lurah. Bapak Camat
dibantu Bapak Lurah. Insya Allah Bapak Lurah dadi genah Menyampaikan sesaya terarah. Insya Allah dadi lurah sing amanah. Bapak Lurah dibantu RT RW. Ya. Alah, kok kendangi plak aku mumet plak. Loh, musiknya ono dadi slow. Bapak Lurah dibantu RT RW. RT RW mung sithik bayarane. Yo. Yen disawang abot penggawene. Sing penting kabeh loyalitase. RT RW dibantu juru kunci. Juru kunci kaya metu ki. Sik kowe juru kunci ndudingmu ning aku ngene. Lah ya sing nggo kunci ra kunci kesuksesan. Oh ngono. Iso. Aku ro lho juru kunci ngene nduding gitokku. Lake kunci kesuksesan, Bos. RT RW dibantu juru kunci. Alon. Seneke wis metu bengi iki. Kok snack lho. Beda kuwi kok enek omongane dhewe engko, enek parikane dhewe. Iya. RT RW dibantu juru kunci. Juru kunci bagian ngurus wong mati. Yen bendina ora petok wong mati. Mara ning Wanaraga bojomu dipateni. Wes iki jan. Bapak Kasun namine Pak Wahyudi. Ayo, iki wonge. Teruske wae. Wis dadak mikir, Cuk. Ora enek nyambut gawe iki yo dadak. Aku rong wulan bocah mikir kowe gedhe. Lha iki jenenge meres pikiran ki ngene iki kaya. Mulane sing apik iki natural ngene iki kowe bendang tuwek ngono. Nek tuwek arep ngopo? Ayo. Bojone arep mok pek. Nek tuwek saya lucu ngono lho, Pak. Oh, saya lucu. Lucu Mas, lucu ndasmu wis. Saya tuwek iki saya mumet. Aku Bapak Kasun namine Pak Wahyudi. Pak Wahyudi nanggap wayang bengi iki. Niate bengi iki nyenengke ati. Tak dongakne warga Jomblang akeh rejeki. Amin. amin. Iso aku. Bisa tenan. Iso pinter aku iki. Kenek sawape sumur gedhe ngene iki, Mas. Sumur Tenan. agung. Sumur agung, sumur gedhe iki ngene. Eneng rejeki sing nampa piyayi Jomblang. Jomblang. Oh, Yen tak sawang kabeh sregep sembahyang. sedakoe telatur ora ilang. Ya. Rezekine insya Allah ora arang-arang. Arang-arang ning iso bendina. Ya kok kuwi. Tak teruske no kata-katamu no. Tak delok warga kene seneng ndedonga. Ora telat nindake perintah agama. Insya Allah kabeh besok ahli suwarga. Amin. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah ala Yasin Habibillah. Bengi iki acarane bersih dusun. Sun. Ya. Nanggap wayang tradisi ora kentun. Nek wis mulai aja lali ngomong matur nuwun. Warga kene kompak kabeh iya seneng urun. Iya. Iso. Iya. Iso. Seneng urun didelok ora saiti. Yo kowe. Ti. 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 Kok angel men iki? Seneng urun disawang ora saiti. Iki aku piye iki? Ono. Ayo. Ora iki ngene, Tommy bintang tuwek kowe wis. Oh karo anu ya, Dik. Iya dalem. Karo selingono selawatan ya, Nggih, menika nggih, pundutane nggih. kok. Terus. Ya angkrek angel. Ti. Ora urun didelok ora saiti. Iya. Panitiane enek jenenge Bu Titik.
Bu Titik seneng dagelan jokliti. Gasak kowe ayo. Ayo. Tek bareng didelok teke jokliti jebol cilik. Mas aku. Allahumma sholli wa Wasalim ala Sayyidina Muhammadin Adan tamami milai sholatan Wa imatan Mungilahi. bisa tenan. Ayo. Panitia wis ngaturi kidaharan. Daharan iki lho. Ini Tak dongakne rezekine sak paran-paran. aja lali nyuwun marang pangeran. Ran. Ya, ya. Ran, tak dongakne sesuk iso tuku jaran. Nggih apa? Kowe iki aja sembrono lho. Sing penting aneh apa. Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin Tak mikir. Isolatan wa imatan. Golekane iki. Panitia ki pancen grapak. Grapyak ki ngene iki. Suguhane kuwi lah ayam bakar. Ayo. Wong omong lek kowe luwe lho Ayo. kaya. Suguhane kuwi lah ayam bakar. Yo. Ya. Insya Allah rezekine bakal mekar. Aja lali bendina seneng ikhtiar. Yo. Lan aja lali penyambut gawe engko dibayar. Iya. Hmm. Apik. Sejene ayam panggang kuwi lalapane ana timun. Mun. Ya goleki. Mun. Mikir iki. Ya. Mun. Oh alah apa to mun. Kudu iso kita Mas Gareng. Lho iya ana kuwi jenenge improvisasi. Wis diwehi aku ngaturke matur nuwun. Yen delok wayang aja nganti ngalamun. Ya. Sing penting matur suwun karo Pak Wahyudi Pak Kasun. Wis. Sejene timun iki ya ana sladah. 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 Coba sladah. Yo. Oh, malam Wah, ya Allah. Malah kaya anan wedhus to. kaya cemple to. Ayo, sladah, Desa. Oh, sladah. Iki barokah kok iso. Ya, krek mumet ya. Lho ora bintang tuwek. Ora apa-apa kaya. Ada apa? Enek. Ayo. Apa iki? Lho, Selada. Sladah. Yen tak delok wong kene sregep ngibadah. Terus. Apa? Apa kowe mau? Karo mikir kowe. Apa? Gayamu asline ya kru, nek karo mikir kene mikir. Lah lek kene sing gawe kowe kudu sing Lah iya. sing nutupno Sejene kaya. timun kuwi ya ana sladah. Kok balani bisa mikir nek. Ya. Iso dadak mlayu kok iso. Mas aku. Ayo, sejene timun iku ya ana sladah. Yen tak delok wong kene sregep ngibadah. Heeh. Insya Allah rezekine turah budal Mekah. Ya. Lan aja lali embeber saljadah. Allahumma Sholli wa sallim ala Sayyidina Maulana Muhammadin. Liyane sladah iki ya ana krupuk. Pok lho. Pok, ayo. Iki ya ana krupuk. Ayo pok Pak Kluduk. Wong kene ora dhewe senengane nglupuk. Mlumpuk karo rukun. Wis apa ya? Gah aku rumah. Jenenge ngajak malah Semangate tumpuk-tumpuk. Tumpuk-tumpuk. Semangate mak kantar-kantar iki tumpuk-tumpuk. Ayo. Tumpuk-tumpuk. Ayo. Tumpuk. Emoh linggo atos senengane ning empuk-empuk.
kabeh iki diwadahi ana kerdus. Kabeh budal rene, kabeh mesti wis adus. Heeh, wangi-wangi kok. Gawean apa? Wis kabeh ora diurus. Bareng jajar kowe ambumu kaya wedhus. Delek aku to. Cek oleh walesan dek. Mas aku. Apa nek Apa nek, we? gaemu mikir Iya. dak. Ora cetha panjen ya iki. Dalange kuwi Mas Rudi Gareng. Lah. Wonge bagus, gedhe tur mentereng. Gaweane abot, kabeh dianggep enteng. Tanggapan bengi iki sesuk nggo tuku reng. Kowe kok eruh to? Bangun omah lho, Pak. Lah iya kene karo padha karo kono dadine dhisik kono. Asline ora kuwi kok. Apa? Iki mau catetane wonge bagus ning sayang kaya celeng lek muni ngono kuwi. Kak, iki Iki lho asline. Aku Sapa? mau Cangkemmu. muni. Aku mau muni Kowe ngono. tanggamu aku ora muni ngono. Kowe Eh. apa kuwi? Kowe lho aku muni reng aku. Kowe Dalange iki lak Mas Rudi Gareng lho kuwi lho. Lah iya. Terus piye kowe? wonge bagus, Terus? cilik tur mentereng. Lah iya. Lah iya. Gaweane abot kabeh dianggep enteng. Rezeki bengi iki iso nggo tuku reng. Alah ngapusi kowe mau nek Wah, muni. kowe semene kowe celeng kowe no. Rambuté dawa disawang kaya celeng no kok iso. Kowe no. Sampean no. Sing kaya celeng iki maratuaku. Gak aku lumayan aku. Moro tuane kok. Kowe wis ra enek. Alhamdulillah. Oke Mas, bos, pokoke ndedonga, Pak. Lho iya no. Jomblang menika muga-muga dadi dusun sing gemah ripah loh jinawi ora Iya. kurang sandang panganting papan. Wong jenenge bersih dusun gak Nggih. resik-resik dusun Lah, to. nggih, Bener, Pak. Pak Kasun ya kompak, panitia kompak, Bapak dari jajaran TNI nggih rawuh, Mbah Lurah, sedaya perangkat desa kekompakan warga masyarakat ini yang bisa diacungi jempol bahwasanya keguyuban masyarakat kabeh do urunan mung niate bersih dusun bengi iki, Pak. Tepuk tangan tuh jomblang. Wow, Iki jenenge dadi tolak ukur Lho, utawa saestu, Pak. barometer ngono kae lho. Nggih, no, nggih. Dusun-dusun liyane. Leres-leres Mas. Niki nganti diwehi makan gratis dikek ngriko pojok. Ndi? Nika, Ke warung dasmu warung ke warung. Wah, klitik kaya kalau makan gratis. Ya wong sak orane matur Nggih, nyuwun nuwun Pak. dalem Nggih. menika muga-muga berkah sedayanipun. Nggih. Dusun mapan wonten Jomblang dadi dusun ingkang baldatun thayyibatun barokun. Gofur. Gofur. Allahumma Amin. Amin. Coba karo tetembangan Nggih, ya. no, nggih, no. Karo tetembangan. Siap. Iki ana sing cuwilik dhewe iki. Ndi, Pak? Ndi, Pak? Lita. None Coba neno. Oh, Oh, ya ampun. yo toyo. Ayo. Ini ki jenenge pas sinden munggah keluke metu makdo. Nggih, Jan, kaya metune gendruwo. Ya ora to kaya paling ora ya medon lah. Ning film. Ya iso ya, duduk ya iso ya. Hah? Iki iringane iki nek dingge tembang-tembang Jawa no apik lho. Ape? Wong yen lagi kandrung, Ora peduli mledose gunung. Oh. wong yen lagi naksir, Ora peduli yen perang nuklir. najan ra duwe-duwe, Direwangi kridat-kridit. jarene wis jodoh. Apa-apa duweke wong loro. Weh. Ana jarene Joko, Joko sing disejo bakale teko. ana jarene Rondo, Rono rene akeh sing nggodha. ana jarene Prawan, Enak era karuan. Prawan Rondo padha wae. Sing penting padha ayune. Weh. Klambi teles kenek kringet duk. Kuwi ngono keri-keri tur anget.
Watu cilik arane krikil duk. Kuwi ngono keri-keri neng sikil. Watu pecah arane krisak duk. Kuwi ngono keri-keri tur pena. Tempe garing arane kripik. Kuwi ngono sak bungkus 15.000. Ora pas iki. Iki jarwo dosok lho. Lah iya. Krikil iki keri-keri neng sikil lho. Nah, ngono kuwi kudu iso kok iso. Tak. Dalam. Oh, Lho piye lho iki sik melek kok urung turu kok digugah. baru celuk. Dalem malah kaya anak-anak wedhus. Wah, ngono. Wah aku. Aja sia-sia lho. Lah yo Guyon, Nduk. Bocah Guyon. sing Ngene iki tuturana. Nggih, Nak. Dadi iki bocah ABG sing wis seneng karo kabudayan. Piye carane leh budaya ki men ora waleh nguri-uri kabudayan. Ngono lho, Duk. Oh, iki lho. Oh, alah. anu Nduk. Rada pasti, Nduk. Aja peh cuwilik dijunjang-junjung bocah nek. Lah nyenengke lho iki cara tenan lho Mas. Iki Ah. cara buah ngono pelem mana lagi. Lah nyang apa? Iki senajan to sik enom ning rasane legi. Iki, Pak. Kula mana lagi. Beda nek karo iki. Nggih. Iki. Cara pelem ngono gadung. Gadung, Pak. Pelem gadung. Nggih, nek ra mateng dalu tenan ke ora sepiro legi. Wong ngono, kudu ngenteni dalu. Nggih. Hmm. Niki cara pelem pun benten melih, Pak. Apa kae? Pelem podang, Pak. Podang. Nyang apa? Podang niku nuwun sewu. Nek didelokke lak mesti gedhe dhewe, Pak. Gedhi, peleme gedhi. Peleme gedhe, peloke cilik. Wo ngono. Nggih. Daging akeh. Daging berarti. akeh, daging akeh. Lah, menika cara pelem ngoten pelembungan. Endi? Bledos indasmu. Saya disebel saya gedhi. Mas aku Iki iso. cara peka, kepeka. Oh, iki pelem kok pekel kok ya. Apa, Nduk? Mari Nembang apa? bleset tak klutuki. Nembang apa, Nduk? Napa, Bos? Niki pundutan, Nduk. Ana podang kuning, ana sri uning, Nah, manut wis, panjenengan. bebas. Slendro, aneka slendro. Sing Ya, pundi? Pedang kuning nggih. Ya, ya. Podang kuning, slendro menyang. Langsung apa, Bos? Sing bawa panjenengan apa iki ya kene? Ya, Anu pangkur. Jenengan, Ya, ya. Ah iki sing bawa Mas Klitik. Nggih, Oh, nggih. nggih. Oke, bawa. Klitik ya ahli bawa kok. Niki. Lah aku ki tembang apa tak gawe karangan iso mangsane pun ning kene. Ya ya wong kreatif ki ngono kuwi. Iki malah aku gawe tembang slendro ki judule Janjimu. Lah terus Janjimu. Pripun niku? Janjimu. Janjimu. Apik. suara siji loro. Janji sabar waton raga susu sawahe jembar-jembar parine lemu-lemu oh Wis enggak kok, Clo. Wis senggaan kaya. Ya bawa. Tapi dibawani ora apa-apa. Suasananya kayak goro-goro mas aku. Najan wujud temo. Apa bawa panjenengan bawa. Yo. Boten Pak, pun derek panjenengan mawon. Ah ora bawa ora apa. Boleh. Wong Slendro. iki kejaba ngrakit tetembangan gawe lagu ya bawa ya apik. Ya. Wis sampean wae Nduk, aku tak bagian pelengkap wae. Jelasno bawane ya. Nggih. Jelasno, jlentreh masyarakat ben tahu apa to maksude. Heeh. Nadyan wujud temo Sesuk ben Agustus latihan. Peksi Sok ben Agustus, kowe basa Jawa, aku tak pusing Indonesia. Napa niki artine napa? Biarpun bentuknya hanya sebuah burung. Manuk. Yo gawe yo kata-katane. kata-kata. Aja langsung to the point ngono. Kata-katane. Lah ya wis tau. bener, Nduk. Najan wujude mung peksi. Ya. Bener Nduk. Loh. Wah, pengen lo. Najan. Tak nyawang aku, biasa aku muli manuk kok nyawang aku terus ini. Katanya kok pengen ro manukku. Kluthuk luwes saiki. Manuk sing ning omah lho, Pak. Ingon-ingon lho. Eta tengkek buta ke to. Lah kok yo tekek buta piye? Manuk wuk lho. Malah medeni. Jajal beleno Cahayu coba. Najan wujud temong peksi Bahasa Indonesiane. Bi
Biar bentuknya hanya sebuah burung. Senajan bentuknya manuk. Modelmu kaya negatif. Mungkin no. Bisa menyambungkan rasa cinta. Iso dikatuk nih. Apa kuwi? Manuke. Oh Tresno. Kok manuke mbahmu iki? Lah iya Tresno. Bisa menyambungkan rasa cinta. Lah iya, Nah. cinta terhadap manuk. Ya wis. Ya podang kuning kok. Lah iya Podang kok. Ya. Halus manis toremra hati. Halus bulunya, manis bentuknya. Blunus. Kok blunus ki piye ta? Halus bulunya iki lho. Lah iya, apa blunus? Kok blunus? Enek wulune kok. Oh, halus bulunya, manis bentuknya ngono lho. Halus bulunya Manis bentuknya. Yo. ketel. Apane? Ulune gitu. Basa Jawa yo ngono to. Wulu manuk ki prayo ngono kok enek ketel barang to. Iya lho Pak, ulune kan yo ketel lho Pak. Enek sing gundul. Wah, tauruh iki. Maksudnya mboten lho, Lho, manuk Bos. gemak niku. Nah. Oh ngorak sih ngorak. Ngorak. Wong ngorak. Apik bentuke. Nah, Wah. Blunus. Iya. pasti. Suminggon Heeh. Haus. ngelono. Sudah lama berkelana. Manuke minggat. Oh, sudah lama berkelana kok. Jawane priya minggat kok Oh, iya, dinding bener, ngono. berkelana. Berkelana ki ngluyur lah, ngluyur. Oh, minggat. Iya, cekak. Terus Goleki Mencari Golek. kok panggah Lho iya no. si podang jenar. mencari keberadaannya si burung yang kepala kuning. ndase kuning kecemplung cet itu. Botak. Ada kulit botak. Apa kuwi kaya? Aku iki jalur ape kok. Ibu, sepira ya hilang aku ngantek ngene. Ibu. Ibu bunga ing atiku. Betapa senangnya hatiku. Kita menggambarkan bahagia. Terus terakhir oh. Oh, no. Masih Lah iya, bahagia ngono lho. betapa senangnya hatiku. Seneng hatiku. Aduh, enek mengge-mengge kok ya. Nyanding bisa dadi Jadi gebres. tombo Aku lagi ikut Sing gebres oh. Akhirnya keyboard. Mudah-mudahan burungnya bisa menjadi obat. Obat kuat. Hei. Obat kuat itu, obat tombo-tombo kangen. Manuke dadi tombo. Tombo apa? Tombo susah. Oh. Mas aku. Candu gebres. Oh iso teko jandu.
Ini dari kru NS Galvanis dengan nyuwun lagu Lestari. Nggih. Dari kru iki semua NS Galvanis. Nggih, selendang biru. Nggih, nggih ditunggu nggih Sak Bagus. Kanca pemuda nggih. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran. Lita. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Oke. Mubeng niteranggonku Ngiteri ora krasa esuk awan ganti bengi. Eman yen nganti liya kanyawang. Kleyang tak sawang mencoke. Gayenge kaya ngene. Podang kuning. Kadoan Sarawi ngoceh dheweke ngalih pencokan. Nilai Buat Pak Kasun. Kanca-kanca muda. Kru Galvanis. Mriko Pak Kuat. Saya ndodro tak seranani sono pikat puteng ben. Oke. Ho ah ho ho ah ho. Jomblang. Asmoro bangun. Dalu Bapak Kades. Pak Sunardi, juga Pak Kasun, Pak Wahyudi sukses selalu. Masyarakat Jomblang semuanya. Yo. Tenan apa piye? Kepranan Wah dasar si nembang Lita sing joget ya semangat. Semangat Pak. Panjen mbuh dengerin bengi iki kok los pokoke totalitas luar biasa buat warga masyarakat Jomblang.
Kene iki ben taun mesti enek pagelaran Nggih, wayang. Mas. Mulakno bersih dusun iki bener-bener diagendakan. Terima kasih kena diarani kerukunan terus adat istiadat ki tetep ditengenke. Terus, Mas. Ngono. Ndonga bareng-bareng dalam rangka bersih dusun menika. Wah, nggih. Lah, mula tembungipun ora et labora, bekerja Apa sambil kuwi? berdoa. Lah, Lah. lah dalah rumasaku. Ono Iki kuwi coba lho. Mbok Caca ki Mbok, Mbok Caca, Putri siap, Sartono. siap. Kene. Trolak. Yo Mbak Sartono, Mbak Dik iki mbaline kurang dik warana dik mbaline dik. Non. Mbaline jogete mbali ngene-ngene iki. Oh, alah gerak. Ah. Anu kecak to, kecak. Oh iya no. Oh, nggih. Iki mung joget kan mek ngene Anu, kaya Le. wong arep mepe pemean to iki mung. Dadi yen gerakan itu sesuai dengan tradisi gerakannya, tradisi musiknya. Nah contohno dadine trotak. Jajal nih. Oh. Ya iya. Oh. Awas. Kowe ya iso ngene iki, Duk. Bisa. Adikmu cerdasnya kaya ngene iki lho, tari apapun bisa iki lho. Lah, Kuwi wong malah kayak denten sawah. jago Tangane rada begar. Nah, siku. nah. Dodone rada maju. Kuwi sangkuk ya ora siku. Kon siku malah sangkuk kaya. Nah, ngono. Perlu trotak apa di tes dhisik? Gak. Nah. Wah. Wah digolekne properti. Ya no leak kok. Leak ngono kuwi, leak. Heeh no, dadi pencetha. Mangan lurung. Leak lho, ndi ilat-ilatane ndi? Kemblok. Iki jan. Mas aku. Leak iki kudu gawe ilat. Nah. Niki jenenge totalitas ki ngono. Nah. Kau. Tali. Kowe rong dina rong adus. Renek lem ki lho kok iso mangsane. Ditilat iki. Tenanan nggih kok iso. Menika tembange mboten angel ta Nggih, bagus, mriki nggih, pundutanipun NS Galvanis menika. Lestari ya. Lestari alam. Bukan itu. Lestari desaku. Kuwi Lestari versi mbiyen. Lestari ki nek krungu lho ya. Heeh. Introne kok musik sik. Hah? Tertak ding. Neno Tajiralu Ting bang cempaka. Kuwi anting-anting. Ora aku. Ayo. Wong engko timbangane tak contoni lho ngono. Anu ya buat warga masyarakat nggih, tunggal dari NS Galvanis juga buat Sedulur-sedulur pemuda. Oke, kolaborasi tetap karo gamelan. Siap. Lestari. Cakra Budaya Indonesia. Bekecot. Cekidot, bekecot. Enak eramu. Hilang. Iki ya Kak Bagus, tak aturke. Ayu. Sang Dewi katon nglam-lami hamba berwangi semi Ya kowe sing tak tresnani ning jero atiku saben wayah wengi ya kowe sing tak impi-impi ra ono liyane cintaku lan cintamu
Muga-muga kanca-kanca nom-noman, kanca-kanca pemuda. Nggih. Ngersake lagu iki iso kanggo tombo kesel. Lah iki lagu iki lagi hit-hite kok ya. Nggih. Nek mbiyen usum esem lan guyumu, Nggih, kabeh iki gilir gumanti. Leres. Suatu saat kebuka meneh. Leres. Usum Dewa Tresna, Dewa Tresna. kebuka neh. Nggih. Saiki wayane mangsa kala sing lagi tren ki ya ki apa ki? Les bahasa Inggris apa? Lestari. Oh, les bahasa Inggris Lestari. Let's go. Oh, let's go kaya. Tapi kae ana genduk dia. Ha, engko Mas Kritik Mas Kluthuk sapa? Aku tak pengen sampean yo nembang aja bagus. Nggih, siap. Dadi wong pelawak multi ditaleni kok sampean iki sembarang iso. Multivitamin. Masane multivitamin ini kaya anak kethek kaya. Mas aku multi talent ngono ka lho. Alah. Ayo anu iki dia jumeneng nduk. Kene dong, Jak. Yo, Nganggo Mas. spot-spote. Cepate gawe Europe. Ah, heeh. Kok malah kemu iki ya. Kene dia. Jadi sambil menyelam minum air karo atur panglipur nguri-uri kabudayan ya karo ndonga bareng-bareng. Muga-muga bersih dusun iki mahanani karahayon tenan. Amin. Tumrap warga masyarakat Jomblang sak putuhe munggahe mapananing desa Asmara Bangun. Asmara Bangun. Asmara Dono. Asmara Bangun Mas aku. Bangun. Asmara Dono ki lak kuwi Anu no Anjasmara Arimam. Arimam. Asmara Bangun ki ya karo Sekartaji kae Heeh, Asmara Bangun. Dewi Sekartaji kuwi jenggala. Nah, ngono. Dadi kaya sampean kuwi Asmara Bangun, ki Dewi Sekartaji. Asmara kuwi seneng, Bangun kuwi tangi. Heeh. Ya ta? Kowe seneng Terus tangi. Asmara Panji. Panji Asmara Bangun. Panji kuwi pusaka. Heeh. Asmara ki seneng. Asmara kuwi seneng, Bangun kuwi tangi. Dadi kowe duwe pusaka sing seneng tangi. Heeh. Nah, Tegese tangi semang tangi. Lagi awakmu Sekartaji. Sekartaji sekar ki kembang, sekar Dewi ki wong wedok, Nah. sekar ki kembang, taji ki entup. Heeh. Dadi kowe wong wedok sing gelem dintup. Heeh. Lah sing entup sapa? Ayo Ya. Panji Asmara Bangun. Tembange tak gaeke sing kepenak nduk. Manut panjenengan. Nggih. Ayo semayan ana karo Dea iki. Niki janipun kula mau launching lagu terbaru, Pak. Apa judule? Prapatan Gumul. Wah, perapatan gumul. Nggih, Pak. Seneng aku. Gumul Proliman lho kuwi. Lah ya karo dek iki ning prapatan tok. Kurang sitok. Ayo. Kayak Proliman lho. Proliman. Ayo diralat judule. Proliman Dek iki Gumul. Mas Rono sing tengen ki mripate belek. Wong ngono. Dadi ora ketok. Nggih. Anu cemu sak pira, Mas? Cemu sak pira? Proliman gumul lho. Iki lho ngrayu nggih tembang ki lho, Truk. Proliman Gumul. Nah, proliman apa? Coba cemu sak pira? Apa kowe ra eling nalika tak sanding tak cekel tanganmu kowe mesem guyu apa kowe ra ngerti yen kowe sing tak tresnani aja gawe lara ati cukup mung semene wae tak tunggu balimu ning Proliman Bungul. Apa kek? Gumul lho bungul iki lho. Gumul. Gumul. Bungul. Proliman Gumul, Pak. Lah kok gumul kaya Mau bungul. bungul. Bungul asih. Wes. Kuwi terminal malian. Iki aduh arep tak loncengke malah Ya bleset. engko kapan-kapan diloncengke. Apik lho iki. Enak Pak iki. Aku kok delok kowe kleru kok guyu. Lah Ndreyo iki uripe Proliman bungul. bungul iki tunggale anu kobes ka lho. Apa kowe ora ngerti lho Heeh. memang. Ya. Ngono coba.
Terus. Nggih dawuh. Oh, matur nuwun nggih sembah nuwun. Siap. Siap Lur. Bapak Gatot lagune ninggal katresnan nggih. Oke. Siap. Pakai diaturke. Ki dulur-dulur jomblang. Saking Pak Gatot, nggih. Terus ki apa ki mu lagumu ki mu? Boten pun, Pak. Pun. Wis kising. Wis kadung bungul kok. Aku ki wis penak lho. Apa mau duet karo iki ngono napa? Repe tak. Repe. Kowe apal, Duk? Apal. Ya. Sik tak belenane. Repe. Kot ya. Ya sik to. Apa kowe ora eling? Heeh. Nalika kowe tak sanding. Kowe tak cekel tanganmu. Kowe karo mesem guyu. Apa kowe ora ngerti? Kowe wong sing tak tresnani. Nanging aja lara ati. Cukup mung semene wae. Ra ono liyane. Gitu. Apa kowe sayang banjur kowe ngilang ngapa kowe lunga mong yen gawe lara aja mbok tekake aku urip dhewe ora ana kancane maneng gumul aku kelingan nalika kowe lan aku nate kumpul Ayo nanging saiki kowe mlenjani janji tidak bisa ku cintai kabeh tak ikhlaske mergo kowe kabeh tak lilake kowe wis ana sing duwe sapa? Aku lila dhewe wong nyatane kowe wis tresno karo sing kae. Apik dong Bang Gumul, Pak. Sebentar lagi langsung tunggu di channel YouTube Joklitik Project. Oh tak kira nek kaya awake dhewe karo Mbak Aini kae. Mbak ini kerat. Lu record toh? Rekod kerot lumas aku. Mbak ini record. Lagune Lintang Asmara ya nembangno. Sing bener ki, Mbak. Tetep di versi semi gamelan. Nggih, siap. Dibukani saka musik kaya biasane, ora usah angkat celuk enggak. Nggih. Oke. Yo. Sikat. Ora bisa Jajal karo Krisnya, adep-adepan karo Krisnya, adep-adepan. Yen wis kalem ngene iki wong loro adep-adepan. Nah lungguh. Yen wis. Ayo karo yen ayo kaya kritik karo Dea iki lho apik lho iki. Yen Lho, saya tak lambemu lambene kok pletuk-pletuk lho. Pletu. Mas Muduk. delok bringos. Mas Muduk tak mui. Kowe iki suaramu ben-penak. Heeh. Bocah kok iso. Kaya pancen ora tau penak suara. Ngono iki dibenakne ayo. Ya. Nah. Masamu Kaya nyamuk AIDS Egypti ya. Mas aku. Jajal. Lah kok disedot tenan to. Yen wis yo. Yen wis tresno. Kalem kaya kritikmu. Ra bisa bisa Aku gak setuju nek iki. Apa? Nek kula kalih niki
iki melankolis apik. Heeh. Lela trak dung dung ting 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 tung apik. Nek niki pun ngoten. Lah terus Ben gak padha alih kula kalih dia. kan suara satu suara dua. Ya tapi endingnya closingnya itu jangan pakai instrumen ini. Ya piye Coba. instrumen apa? Yen wis tresno ra bisa dipisano dangdung dangdung cek dangdung dangdung entak dang lah itu. Blak blak. Nah, ngoten. Tungno tungno kuwi ta. Iya. Lah deng deng deng. Nah. Ayo. Yen wis jangan ngadeg saya to ben ketok romantis. Ya ora apa-apa. Nah. Pokok aja diubeng-ubenge. Mas. Yen wis Nyapa to, Mas? Bareng atuh kok gowedi. lah iki jenenge subur kok. Lah kuwi mengarani pelembungan. Ayo Jare- jare pelembungan. Aja danding Mas. Yen wis tresno ora bisa Masane adewe anu ya, Mas ya. Apik. Apa? Enak. Kok Anu, kemedit- kowe alirane rasane? dadak merak. Ayo. Kan ketok beda dhewe to, Mas. Iya no, beda-beda. Semangatnya juga beda gitu loh. Kuwi nyampe tanganmu. Kowe kok nyek. Sing nyekel sampe. Lah kowe tanganmu ya manut ae kok ya. Loh, kan aku nemplak to lah digandang. Mas aku. Ya ini loh. Landaan. Tuh, ora Sampeyan lho sing anu. Lah aku mek meneng tok ngene. Wis tanganmu ngene-ngene Mas apa? Ayo, golek anakku yo. Ayo. kronologi. Jal, Jal. Kan Ayo. tanganku ngene. Aku mek ngene tok. Ada. Tanganmu biayaan ngene mau nyapa? Wis tanganmu genah grayat. Lho kan ya enek sinyal mak kedet ngono to. Kena hidungmu. Rumah aku. Kena delok to kena Iki. hidungmu lho. Mas. Ketoke kok anu, Mbak sinten iki? Kresnya. Krisnia iki. Rumah aku. Weh, ngelus Kok ya diambu lho kok ya. Dok, ngelus Awe. ngelus weteng. Ngelus weteng apa ki Vitamin jabang bayi. Kita weteng. Dek wis dibiri. Sing dibiri sapa? Sing dibiri sing lanang ngawur. Ngawur. Bojoku sik kuat masane dibiri. Masa? Asane Ah, sampean. tak percaya. Jajal kok videonen. Yo, sampean iki lho. Sing dibiri sampean. Aja nah, Krisnya. Mas Ali. Ayo. Pak polisi, pemerkosaan Pak polisi. Sing doyan karo sampean ki lho sapa? Lah Ya. kene mbok kene nek. Sampean kan muni dibiri san ono nek sampean dibiri. Ora iso no, gue tak tambahi dadi 3. Masa. Lho tok. Sahedan lho kok malah dipraktekne. Kok kaya becake uling ngene kok. Apa kuwi maksude apa kuwi Dek kene. ngene lak kaya sindet. Dadi terus dicekel ageyong Mas, kentil Mas, geyong Mas, kentil Mas ngono kae. Mas, Daniel telu lho ya. Aduh. Tangan. Iki ya bahaya iki. Iki bahaya ki ra konangan wong yang Anu guyu. linggu ae kowe ketoke bahaya iki. Rumah aku. Nek tak dekne terus polahe terus apa ki? Ha engko tenan iku mulih ning dalan ya mek ngenang ngene iki. Rumah aku. Duduk. Iya wis Senena duduk lho, Mas. lho. Aja Senena lho, Mas. dikempet. Ah. Ya. Loh, Mas, sing Alhamdulillah. iki moro dipinangkani. Ya wis pokoke santai, sing penting pok siji mbok siji ya coba bagus Kru telaten mawon. yang Galapis, penting. oke, Tetep siap. dari kru Galvanis kok ya. Kayak anu, sapa Intan Budi Legawa. Wah, ngombe apa tok in kuwi kok suarane kaya ngono. Oh, ngombe telu ki mau to. Iya bisa. Rumah aku antangin. Dhek kan suka dengan antangin karena antang adalah angin. Jadi terjemahannya antangin. Kene. Ya. Taruh ini.
Duit ta? Nadane padha. Oh iya. Sak jumlah, Jumlah. sak jumlah. Intan Bisa, iki bisa. iki pundutane mboten angel kok. Nggih, Mas. Ayu. Napa Mas? Mau Tali ngesake janjine. anu apa Ninggal katresnan. udu selendang biru, selendang Oh, biru. nggih, nggih, nggih. Nggih. Menika saka kru Galvanis. Nggih, ya. Mas. Pokoke anu Mak NS Bangun. Galvanis. Oke, Galvanis, siap. dionekke ya Cah Bagus. Siap, Siap, siap. Oh iya, iki selendang biru. Intan bisa ya selendang biru? Bisa, Pak. Insyaallah. Apa diganti selendang sutra kuning? Selendang biru. Sindang biru. Ngangge rol no. Wong wedok iki kudu rol lah. Malam ini. Kuwi ula Mas lek ngono. Ya. Selendang biru sing ana ning pundakmu luntur tanpa werna bekas ning klambiku. Buat Mbah Jono, Sukorejo, sing dalu Mbah. Sing ana ning pundakmu ilang rabya kambane bali ning tanganku ilang Siji mboko siji diaturke Mas Kritik Nggih. kalian Mas Kluthuk Dalem nyuwun Mas pangapunten. Nggih, nggih. Watara panjenengan sing diarani jroning wungon menika aja nganti lali tetep Ah, nggih. ndedonga. Nggih. Muga-muga niatipun Pak Kasun, Pak Lurah, sumarambah para panitia lan warga masyarakat bisa kasembadani sedya. Amin. Jomblang semakin eksis, jomblang semakin maju, jomblang semakin Bersatu. Pembangunan lancar, desane resik saka Sambikala adoh saka Balak Bendu lan Denda Trimala. Nggih. Sing baku perkara tembangan kok digoleki wektu sing prayoga. Leres, Gus, Oh, leres, ngono. leres. Tawon ana entupe Cah Bagus. Lakon kedah wonten tutuke. Alhamdulillah. Kuwi apa kuwi? Apa kuwi? Apa kuwi? Apa? Aku kowe omong apa? Gak. Lakon kedah tutuk cerita lan lakune. Blangkon genah ukurane. Lah, cerita kudu tutuk cerita lan lakune. Heeh, napa ya lakon ki padha karo donga. Nggih. Kripik gedang kripike tela. Titik tamatan rata. Heeh, tuku dawet sak cendole. Nggih, kabeh menika tetep Kudu muga-muga aja sampe ruwet, Eh. muga-muga akeh rezekine. amin. Tuku dawet sak cendole iki katoke ngapret ketok kon Dalan. Sowan. Dono, Dari dono. dono katone agi obong-obong.